Oh, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup Pak. Berjumpa lagi di kontennya Mbak Yi. Gimana gue ngajak ngelapi motor. Gak usah, Dok. Sesoke nek bertinggu Mbak Yi aku ngono. Selamat siang. Pagi menjelang siang ya. Telepon Mak Dah. Alon-alon, Dok. Mak Jar mbek jeneng. Mbak Yun rene Mbak, mbek jeneng. Sing nampa telepon malah Intan kok. Bunda Dewi sudah datang tadi malam jam 10. Terus ngene. Bunda engko awan kudungan ya tak soteng. Bunda entuk rezeki dari Mbak Nita. Dapat rezeki baju, Repa ya dapat, salah ya dapat. Iya Nduk, Mbak Dewi tak masak, tak bombah sik. Sik entene. Oh iya ya, prai lah ya. Nggih. Lek sum tutupan. Aku ndek iki nonton kontene Bude Nani ngramban godhong telo walah. Ndek iki ngono lek sum Mbak Yun nang godhong telo Mbak Yum. Godhong telo. Lah ning omah enek krai. Di sayur asem walah nyambel korek wis enak goreng apa jenenge? Goreng bandeng. Ngono wis jos, aja malah dimbiyut-mbiyut ngono toh, Bro. Kok iso malah mbok biyut-biyut ki lho kok. Wong golek kudunge ibu mang ning kursi kok kalau rame ya bener. Aku dilur bejo sitok kok ning kene kok mosok ya. Iya apike. Kok kene aku ngono. Aduh ya. Kan yo tak arep pasar dino kan ngono lho. Kan korban. Mbah Rup dibalik jendela. Mbah Dewi wingi enten duluran jenengan beto mobil. Nggih, ngeteri berkah. Oh, nggih nggih. Apa Mbak Tipa? Nyewu, Mbah. Nang pendak pisan ya. Oh, pendak pisan berarti setahunan nggih, Mbah. Setahun mesti dikibri biasane kan duwi mesti WA le. Wong kula pas tengok-tengok. Ora nek ngebel ora napa ora. Ya Allah, aku ya piye ya, mboten mampir ngidul mboten budhe ngono. Anakku nek sung. Lah budhe rup ning kono ngono. Dadi wis Ayo iki anu dhuwure baru Pak. Kita sopir Pertamina. ya supire Mbak Yatemen. Nggih, nggih. Beto mobil iki. Antar jemput Mbak Diana niku sekolahe mau. Nggih, nggih. Tapi pun medal. Ampun, nggih. Kontrak menawi, Mbah nggih? Sistemnya kontrak napa pensiun? Nih Mbak Diana orang jemput Mbak Diana, Mbak. Jemput Mbak Diana. Mau Mbak Diana Mbak Win Bu bisa anu Mbak, ceritanya Mbak. Iya. Apa sapa ya? Nah, ceritanya Mbak Diana Mbak Win. HP-nya Sheila baru. Ngene kok ya iki ya. Orang Mbak Diana Anake Pak Yatemen Diana. Enggak ki anu jemputan ngono ki lho wis kono soalnya di kae. Mbok ditet tau ngene. Walah mak ambune segere, Mak. Nek Dek Nurul ya ora ngarah le, ketuwek. Ki mang wis ndek sore saman godhoki ya, Mak ya ingune ya. Bahan-bahane santen apa iki karek mak karek ngudeg ya. Kepuwe deh ning kono bareng. Delok ya. Kok Mbak Yun kan dalam Iya, Mak. Ini delok Iya. dikukus sedan. Tepungnya dikukus. Iya, ndang delok gak apa. Saya aku pengen delok Sheila HP-ne anyar. Halo. HP-ne iya, Dek. Lihat, Dek, Mbak Yu, Dek. Gurih-gurih. Nek bodoh mak tukune. Duit bodo dikukus. Apa, Dek? Oh, Redmi. Walah, Mak. 3 tahun. Iya, Mak Jan. Tak simpen pokoknya. Duitnya bocah dikelumpukno. Pokoknya selama 3 tahun. 3 tahun. Tapi yo sik kurang aku nambahin. Sama nambahi ngono. Usahane bocah jere pengen kok Ya aku yo piye Mbak yo Pak Ani ngesakno yo Mbak yo. Iya. Kamu gak video Mbak? Kok gak tak utus pisan kabotan. Iya, berarti 2 kali gawe jenang ya, Mak ya. Mbak Dewi datang. Dek Dewi ndek bengi ketoke jam 10-an, Mak.
Es ben tepungnya ben dianu apa tepungnya dikukus ya mak ya. Langku Mas Dodi balik. Mas Dodi balik naik bis. Iya. Gak apa-apa mak, kene enek gowo. Heeh, timbang gak dinggo. Kalau tepungnya Ya, mendelok men anak ya. Ya ki jerone ketok dijak anu. Ya ora to mak men anak tenan sik ya ki cilekno ae cilek ngono di. tepung ketan. Terus sama jledrene mbek banyu sithik ngono mak ya. Gak ambek santen encer. Ambek santen encer ya terus di koyo dilontongi ngono ya mak terus dibunteli. Kok diceplok terus kok nek ki wis kental lagi ngene gak ya. Iya mak. Oh sampai sruk sampai kalis ngono kae. Anakmu gak ora tepung-tepung jan. Tapi dia kan encer apik lho, Dik. Wis Intan wis karo Sela yo wis cocok pokoke. Wis. Tulis Bukai tepung ketan sing dikukus karo makjah iki lho pemirsa. Pokoke iki makjah anu Mbah nambel pecel. Mbak Yu ndang nyoba pecelku beda dari yang lain. Tak kirimno iki. Anu Mbah jenengan damel sambel pecel. Terus jenengan kirim ke paket lewat bis. Boten paket. Sari kan mulai pirono. Oh, lek Sari. Nggih. Saiki dadi iki tak anu. Nggih. Delok makjah karo mbahnya iki ya. Soale lho, Dik, nek gawe lah prei anu. Jenang. Oke aku. Lah ya makjah duwe tungku wos gedhi niki lho cewek peti Mbah niki. Mbak Dini tapi bayaran. Mbahnya kualitasnya kompor ngeten niki ndek jaman riyen kalih sakniki benten nih Mbah. Estu kok. Riyen niku nek kula ngarani puwengkoh Mbah. Lah nek jaman saiki ki rondok ringkeh. gede. Nggih. Contone Mbah niki contoh nggih. Sepeda listrik zamane endah niku tumbas pisanan nika. Kalih sing jaman sakniki wis beda. Nggih pemirsa mbiyen niku kan nggih. Nek rego rupa, Mbak. Riyen niku puwengkoh. Nggih, tesik Mbah nggih. Sampai enek. Kan rego rupa ya, Mbak. Nggih. Mbak Intan kae bengkok. Dik Susi teng Pati nggih ngoten niku model kawak. Gone gila biasa, cuma yo jenenge Bu. Bener Mak ya berarti nek rego nek rupa Mak. Anu pantes gone gila nek caraku. Wis apa nanti gone aris. Iya. Padahal murah lho gone gila Dik. Ora nek 4 juta. Lu Mbak. Ngene iki kondang terus iki aku nek ngarani iki sarapan menjelang siang. Kok tak dono pemirsa masakane rahasia. Kok tak dono. Tapi pengen makame ning godhong gedang. Undang itu dia suruh bawa loro, dia ayo deh. Anu enak pesenan. Ya berdua lah. Ora mergawe kena kuku-kuku. Ah iya Mak. Mergawe deh. Mergawe ya lere-lere. Nek mikir kan ora panasan Mbak Yu sik. Nggih. Lah dikek ati iki dadi gosongno Dik, Mbak. Kayak ati ya, Mbak. Aku Mama nggawa ati. Oh, nggih. Anu pesenan. Nggih. Ceritane rak tak godhog sik kan, kok tak digane langgar tak pateni. Nggih. Barane sampai bar langgar, Mbak, aku nek pretek-pretek ngene. Apa? Atine wis gosong. Oh, alah aku. Sik. Mbak Yu melokne kene ya, Nduk ya. Oh, berarti nomornya Sela sing belakangnya 48. Sik. Wah, aku sing pendelok. Enggak tinggal ngosek di. Iya lali ya tapi Lali ki lupa, Mak, wis ora apa-apa. Oh, wis diwaduk ngono pemirsa ya. Sik.
Wong loro dia aja ngono, Pak. Dadi sini dah. Aku. Mbahnya. Megangi wajah nih. Iki piye lah dia nyambut dele, Dik. Oke, kowe kono dadi kene. Oh, pemirsa. Gawe paling iki. Wong papa silo wis iso, Mak. Wah, aku mau iki tak tampil tok iki tak tahan. Wis Mas Dodi wis papa ngatasi yo. Saiki nek langganan. Nduk lah, nduk. Oh, nduk kecilkan sedikit ya. Heeh. Sedik, heeh. Nah, sik lah. Sik, Nduk. Udah, sudah, Mak. Mboten iki nae Mbak Wintan kok ya, Nduk ya. Makasih, Sela. Wes apik, Mak. Ngene iki sampai nggih, ngene iki engko sampai kolet ya Allah, suwi pemirsa tenan kok. Entek tuan iki suwi lho pemirsa. Prosesnya suwi. Ilir-ilir, Mak. Gede, Mak. Oh, iya. Iya, Mak. Umap, Mbak. Umap. Jadi dia menyatokno iki umap. Iya. Langsung dipateni wong enggak dipateni. Ya. Yo. Well, ambune wangine seger. Debret sebelah. Nah. Anu endok lah, Mobile Legend. Iya apa teh? Oh alah. Alah. Dolanan saiki mbiyane mok isone apa mak obak engklek delikan klungsu, Mbah. Alah. Emah dimpon-pon. Alah nggih. Aku iki cilik warek-warek kok dimpuki kuwi lho, Mak. Lek temok, Mak. Saiki dilawan dhuwit, Mbak. Napa niku, Mbah? Lemah dikeki bunder ngono ku lho, Mak. Terus dikek ning kayu terus diuncalno dimancung ngono ku lho. Plencong, diwempuk aku dijak dolanan moh. Heeh. Nah, yes. Oh, sapi lho. Ini ceritane Mak Jah mbek mbahnya iki lho, berdua. Nah, apa gawe jenang pesenan mau dibawa pergi ke Ngawi. Wah, pun sih Madiun Purwokerto. Walah Mbah adoe. Purwokerto Mbah lak bahasane pakai sing ngapak-ngapak niku lho, Mbah. Wah, Mbak Mami niku teng Purwokerto, Towebe lho. Kados Bang Udin niku lho, Mbah bahasane, Mbah. Yo. Akhirnya enak. Wis nanti. Sik to, Nduk. Iki padha karo olahraga fitness. Ngono, Dek. Tenagane ekstra kuat. Enek sing nyekeli wajan, enek sing ngaduk. Ya lumrah gitu. Intan nyantai. Kemule lipet to, Dok, Tan? Kemule lipet. Iya, lipet. Tinggone. Dia picek gak ngangkat belas kok dipisan. Lho ya. Jos klopone iki per 1 kilone klopo besar. Itu 1 kilonya kelapane 2. Sing besar nek kecil-kecil yo 3. Mbak, ora wong cilik kok. Kuwi kok dikok ning lengser terus sama hias ngono, Mama. Oh, ning Mika, Mama. Mikane sing ngene Mbak Nurul ketok. Oh iya.
Oh. Kayaknya dia enggak apa-apa, kita pengen jajan kok kayaknya. Ini lho bilang sik. Ini kok kon yang tambah kanji. Ben kali sik tan. Iya wis to. Sik to, wis. Ben kene sik. Walah jenenge. Tak iso Mbak, mengke engko pengen ngaji ngono. Nggih. Jadi seminggu. Mbak ya cuma iso. Ndek ingi awake dhewe pas ngendumno sembako ndek ingi entuk jambu yo Mak Jah yo. Iya. Gene de semi, Mbah. Adalah kakak beradik yang selalu kompak iki dalam hal masak memasak. Enggak apik ide ya. Sore dikei wijen. Oh. Wes iki berapaan iki? Iki berapaan sing urung nggo nemang lho. Nanti jadi berapa bungkus Mak Jah? Tahu ya. Oh, iya. Sampai ini malah dia ya. Nanti jadi beberapa paket kotak di Mika pemirsa ning Mika. Ditoto. Wis totan proyeke iki jek wagih tan kok. Proyek ndandani kembang arep kuwi yo. Proyek gawe jenang wis tak penting dongakno mama iki panjang umur sehat selalu. Nggih Mbah sehat penting banget to. Sehat iki penting. Penting kok, Mbah. Ndek kuwi nang ngono. Ojo kesel-kesel nak wis tuwek. Nggih. Sampe gawe wong ngene dhewe ae wis anu kok. Tegalan itu. Oh. Tapi nek kula sing ngongkon tetep Mbak Win, aku minta tolong mbahnya. Kan nek omah kan aja kerja nggone. Sawah. Dang ngono lho, nek sawah dhewe wis kesel ning nggone dhewe wis kesel ngono. Oh, nggih. Maksudnya pengen ning nggone wong no lho, Mbak. Kerja sawah. Kerja ning nggone wong. Maksudnya ning nggone Pak Yuda kuwi lho. Coba nek nggone wong ngene iki kan oh. Iki pokoke kakak beradik iki pokoke kompak pemirsa. Anggone Mak Jah kan jentrek-jentrek iki Mak Jah sebelah iki Mbah Rup, sebelah mbahnya dadi sak deretan kakak beradik padha karo aku, Dik Susi, Dik Dewi. Nah, pemirsa, iki karena jenange wis ngadahi, iki ape njaluk mangan. Mak Jah gawe pecel. Aku pengen ning godhong. Trae gak tak nanya, wong trae tak pikir ngono kuwi dekat ngene cerita ije. Nggih, Mbah. Aku godhong. Tahu mek kerupuk dah. Intan sudah selesai, Mak. Kalau sudah selesai makan dia sudah, Mak. Nanti siang lagi. Siang dia pakai sayur asem. Pakai apa tuh? Tempe ambek sambel. Ambek apa ya, Mang? Ning kulkas kuwi lho, enek bandeng presto. Apa kuwi, Mak? Winginane saking endah, Mbah. Ampun dianuni ngoten niku ke Semarang, Mbah. Aku golek sing elek, Mak. Ora apa-apa. Apa Mbak Yun? Mbak Yun? Sarapan. Intan wis bersarapan kok. Nah, iki karo pecel. Mak Jah gawe pecel. Monggo mbahnya. Mak Jah intene. Bismillah. Pecel. Wae tahu bismillah. Oke, lho Intan. Pecele Mak Jah. Mak Jah trek gak wani pedes mesra. Tapi ada enek rasa kencur, enek bawang putih, rasa yang Lengkap. legine rasa ya. Nggone gula bang. Mbak, gule dhewe dipek-pek ya. Tapi enak tenan ya, Bang. Yuk. Nek enak tenan dadi ndel. Alhamdulillah, ya Intan ya. Kopras. Tahu.
Iki terus sengaja tak ben luwih dadi kok nek patak iki gak melebar misalnya dhewe. Banyak jangan somai seneng mboten, Mbah? Ya, Banget ya, Mbak. aku ki kerupuk. Pupuk. Kerupuk. Nggih. Donde. Donde. Tahu isi. Tahu isi. Tempe. Tempe. Tempe bus. Aku teh siomay, teh sate, teh ngono ki gak pengen Banyak bahan segede bahan juga. Segede bahan. Ya, wis wis. Ya sudah segede bahan Mbak Yun. Sampai berapa Mbak Yun? Oke. Bisa dibujukin lah waris apa-apa enggak. Lah piye nek oleh komune wong anu terus dia sing mana. Mie gatuan ki yo mah pemirsa Mbahnya. Alung super. Mie ayam purun Mbah emoh. Alung super biasa. Alung super mie biasa. Lah wis permi konggone wis ini. Orang ini. Alhamdulillah. Matur nuwun. Alhamdulillah, Mbah. Aku tahu urung tuku lengo Mbak sampai saiki. Nggih, Mbah. Kawin bune bodho lah wong-wong ngono kuwi Mbak. Wis dan ya. Ini kedune ini. Aku tutup ya, malah enggak sabar gitu. Tutup ya, tidak sabar. Oh, ini kayak pleset. Anu harus minta pleset. 3 kilo lebih ini tadi. Ini kloter pertama, kloter yang kedua kuwi engko arahe 2 kilo. 2 kilo setengah tambah 3 kilo setengah, Mama. Ya. Berarti 6, Mak. 6 kilo. Wis dadi apik lho. Nek wis dingin nggih to, dingin baru ditutup klep gini. Untuk diguntingi, Mm-mm. jadi tepen bendu, jadi ndek kok gak ambil. Rapi, Mbak. Mak. Iya. Dulu juga pakai ini, Mbak. Untungnya minggu Pak Sela ning omah biasa. Iya ya, Mak ya. Ya temi tak kone wangi. Iki nek wong kok. Ya gak usah. Gak usah. Engko dianu dik gak iso dadek mesti tak ora gak. So ya. Iki Ayo Tan. Tan. Apa mulai? Wes, Mak. Ayo pulang. Loh ya Mak, dekne berharap Mak. Sesuk Intan nek pamane gawe jenang ya toh. Mama ambek mbahnya ya kudu mbok bagi leh. Oke? Mama. Pripun mbahnya? Aku gak dibagi ya gak apa-apa. Lho, wong bolone jere. Makasih ya, Mak. sama-sama. Ya Allah. Sok ning gawene kayak ini. Moh, wes prai. Piye Intan e? Mak makasih Mama. Iki suwi Mak jaro enek pesenan nek kok Intan bikin dhewe lho ya. Beli beras ketan. Makasih ya. Ajeng masak, Mak. Ya, Ki mang krai kabeh tak irisi, Mak. Klanangsem krai. Nggih. Monggo mbahnya Mak Jah matur suwun. Ya. Ngono, Dek. Wis entuk langsung mulai. Wis entuk sarapan langsung mulai, wis entuk jenang langsung mulai. Ki jenenge apa ya, Mak? Habis manis sepah dibuang. Iya enggak? Iya. Iya. Lah iki aku. Ndak pripun, Mbah? Ora usah dibitingi ngono ae. Ora usah. Dadah Mak Jah, makasih ya, Mak ya. Wes. Wes awan pemirsa pendang masak, pendang nungguin bayi. Demikian pemirsa cerita siang ini. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paring sembuh. Untuk jalan garis dua semoga diberikan momen yang selalu salehah. Intan pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, ya Allah aku ditinggal pemirsa. Ndekne sentok jenang aku ditinggal.